tinon ning pasewakan busana maneka warna Bismillahirrahmanirrahim. Seter mani Gusti Maha welas Maha asih. Mugi pinatur prihatin sami sagung para tamu keparang irungan siang kalenggan. Keparang matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu alla umur dunya waddin sayyidina wa maulana Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ala nabiyyil ba'da. La in sakartum la atidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadidalaya. Nunjuk sagung para tamu, para pepunden, para sepuh, para pinisepuh ingkang winantu ing suka lan basuki, para alim ulama, rama kiai santriwan santriwati ingkang priden kelawan dalu tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah. Para sosok agung saten negari para pangembaning praja ingkang winanti suka lan basuki semoga nuwun sarengos puji syukur wonten ngarsaipun Allah Subhanahu wa taala katitik ing rikalanggahan siang menika. Kula lanti kosan keparang kembal manunggal nuhuni pamunggitan jaripun Bapak Islan putra Ibu Mutika kanthi kawilujengan. Sholawat salam mugi tansah putri wonten juwini kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka mustikanipun jagat obor ing para samangke dipunwantu-wantu syafaatipun wonten hadal kiamah. Amin. Amin. Allahumma amin. Bapak tiga pangampun kula minangka pangan dari wara pranata haji kaparang mugi dawuh njenipun Bapak Islan putra Ibu Mutika. Keparang sahabat kena tepi darapan sabirangan semimih kang putra wisudan dawuhipun calon putra ingkangipun Rahayu Febrika Ayu Pramesti. Keparang kajatu krama kaya para Mas Angga Dwi Priyanto jalutanaya jadipun Bapak Suparmen Ibu Siti Istikah wing saking Dawan Kerten Teguhan Paron Ngawi. Indra bakal lumangsono keparang kapah yanso adat lumiyang rasik seneng karo wonten ing Bandung Kidul Kali Semen marang parang dawuh putra putri paranganten sepisan kaparang sareng kabiwadya dinar buka lumampahipun putra putri Rahayu Febrika Ayu Pramesti kadheraken jaripun Bapak Islan Ibu Mutika talang patuh sakembaran pagrayu pagar bagus hangan dihobon hobon kerobongan sangkep kacara kucur guna koyo dar kebul hondra wina unjuan jetawening keparang manjing wan sasono bali menanggung lumaboto sasono pawiwahan minggah wong satinggil binaturaka
tumapeng gali samai katep daling sekar mayang kembar mengkal pandaru dewantaru jayantaru daup miturut adat lumu yang kalau mampah ingkang ibu jaga agung jadipun Bopo Sarawan daup wal sakna dipun tara pagung kaginis liretno hingga wong setegil binatur atau putruk putih temantan kekali tumapeng gati dari keparang sangkep kadang besar situsna kapar lenggah Yun Sabiantu jadipun Bopo Jemani Ibu Mertika keparang merti kadang besar situsno canda adicara kajangipun waosan ayat suci Al-Quran kasta jadipun Bopo Ansori Umpinamin Dutosaryo jadipun Bopo Suparmen Ibu Siti Istikah kakak biji keparang ngaturakan pasaran jadipun Bopo Amin Suiti Katambin yang sebuah tepang bahagia Yuwono Dutosaryo jadipun Bopo Isran Gotra Ibu Mutiah jadipun Bopo Daramani cucuk laku contong balung kawasan Rahayu Tumini mungkasi hastung koro kang samangke martandaya tadi cara sampun paripurna Sabiantu hastung jadipun Gus Buddha sagungipun para tamu kakung putih kang sedan katur kawin dengan wilut selenggah kandi merdi kaning kayun jika parang jurung donga pangestu kunjukipun Bopo Isran Gotra Ibu Mutika parang disamangke para madya sura kinanjar kawujudan rahayu ngasarwa pinemu keparang ugi ngasabhana wong krida seneng goyong kontrol saking DJ digital Jawa Music Campurasari BW Audio System Aura Salon MA foto dokumentasi jangkep samudayanipun ingkang parhanem krida mugi lumampah adicara samangke rahayu ngasarwa temu boten wonten satunggal punapa kunjuk sagung pratam kakung putih ngasedan lu selenggah ngantos titi purna pawiwahan prasaja nuwun unjuk sagung para tamu kakung budi ngasedan semua dun kapurwakan adicara kalegan siang berikut monggo dipun bekakan diwas setelah umul kita sesar ngaderakan ila hadiniyah bisa fati rasulillah sailahumul al-fatihah. Amin Allahumma amin purwa madyosono mangke kawulis dengan rahayu ngasarwa tinemu dere wonten sasmita saking jenipun Ibu Paranggo Pusna Tataria Sanggarias saking Aura Salon ing saking Semen bebeli sampun paripurna samangke putra putri pengantin putri Rahayu Febrika Ayu Pramesti bisa mangke sampun paripurna hangat Ibu Sono Halus Sairo semoga kadere kesamangke manjipun putra putri pengantin putri keparang kabeh karsa hangrantung laksitaning manjipun putra putri manten kepurwakan panglipur sauntara manten kadang-kadang saking DJ Music Digital Jawa Jos semonggo Mbak Ayu Nila napa Mbak Ayu Amum semonggo tembangipun langgam kabeh karsa semonggo.
Tes ya mas. Tes kandani kaya kandani ya monggo. Kasuwuk gamelan saking digital Jawa tumapeng ganti manjipun putra putri paten putri dun gumya ingkang dikalagan sang punika cecol ingkang kula tampi jaripun putra putri jaripun Rahayu Febrika Ayu Pramesti sahabat samati gati sawiga ing kiri hanganipun hangat dibusana wusna paripurna keparang samangke ibu parengga busana ingkang keparang pratitisaken adicara manjingipun Sri Atmaja Mangan Putri Rahayu Febrika Ayu Pramesti kadharaken jaripun Bapa Islan Ibu Mutika hangandi pagrayu pager bagus Domas Manggala hangandi ugi hangobon kerobongan sangkep dalem kepulauan Drawina unjati tawaning keparang kasta keparang manjingipun putra putri temaning putri padet ngenem Kang Mas Man nggih mijilangenira temanten putri lampahira halon mijilangenira temanten putri lampahira halon gumiyak manjing Sri Atmaja Mangan Putri Rahayu Febrika Ayu Pramesti mijil wigaring tias do biyong Setya coplok ngerebek dumawah wonten ing dalipun Bapa Islan Ibu Mutika Sang Rahayu Febrika Ayu Pramesti manjing dinon risang pringanten putri
Piye saking tepas wae kepangku marak tumuju sasana pawiwahan pahargyan. Menggawon satinggil Gatrata kakang ninjenipun Bapa Islan Ibu Mutika. Gumiat seniwa lumampahipun Sri Atmaja penganten putri dasar hayu pasuryane lamunta. Lamunta Jinandra kurang candra yen to besengut saya tambah imut. Yen to mesem gawe-gawe sama semula kang gawe para tresnaning para sesami. Layah repepeh Siti Rongeng Panjaring Wandipuri sang pinanganten putri Febri Kahayu Pramesti Hangagem busana sarwa cemeng sarwa ireng ya sarwa kresna lumampah junduk mendul cacah sanga menawi werdi sanga bolonganing werdining manungsa hangagem busana ireng mau werdi rideng ora kepareng dasar ayu pasuryane putra putri manten putri Rahayu Febri Kahayu Pramesti Kinara pengingkang satinggil Gatrata hanganti rahipun Bagrayu pager bagus hanganti obana bokor sangkep dar kula Drawina rawuhipun kadang jadipun rawuhipun putra putri jadipun pagrayu pager bagus Domas Manggala ginerebek badaya yuwananira Manggala Domas solahira wingit lir Hapsari lir Widodari tumurun lir Widodari tumurun sari-sari tumurun ginerebek kabeh puskara mayang tumampah tansah ijo lan ilir sumilir tandure sumilir ijo raya raya Hanambi wujudipun krobong ajangkep dar gembul Handra Wina kacar kucur guna kaya unjuan tirta wening Kanjeng Rama
Semonggo kapasraken kawujud kembar mayang sakembaran kangge syarat sarana dayapun Gusti Ratu Kanjeng Ratu yen ngira nampa ngira pangesna winggir tak tambani winggir pun wae pun bapalane bunguling digawa sing ati-ati aja nganti cilik aja dipecah cilik winggir sendika ngestaken dawuh sendika ngestaken dawuh kabedol tumamengkung sekar mayang kembar mayang kalpan darwit dewantara ya jender manggala demas kula wonten timbalan dawuh inggir cacah loro kene inggir sendika ngestaken dawuh ana wujud sakembaran sarasara dawuh Gusti Ratu inggir kita manono digawa sing ati-ati aja kaya bocah cilik tumuju palermane Gusti Ratu ora angga Dewi Priyanto sendika ngestaken tewas sendika ngestaken jauh ora sing ati-ati Gusti kula nyuwun pamit jadi pun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu yo nggih sing ati-ati tumapahipun rawuhipun kodang Bagrayu hanganti wujudipun sekar mayang gambar mayang kepada samangke dhawuh miturut adat lumika lumampah kadhapun samangke jipun bapa sarawan Hyang Puja Gagung rawuhipun putra maneka Kakung Mas Angga Dwi Priyanto kadherekaken pangombyong sanging teguhan dawuhan ngerten ginerebek lumampah Sang Mahesa kang ginerak lampahe ginerebek lumampah kairing gamal wananta kebegiru Sri dinandane purana Mas Angga Dwi Priyanto kadherekaken pangombyong mengiring sanging dawuhan ngerten teguhan marang ngawi saya seru saya cakes songe saya banter lumampah kasuk gamal penonto digital Jawa sagunging para tamu kakung putri kepareng jumeneng sawetawis berdiri sejenak dawuhipun ponang berengaten lumampah srokal Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
Allahumma sholli ala Muhammad. Cantaka moyo ing manjing wis. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddah wa inna fi dzalika ladzalikum yatafakkarun. Yen pangarsan kang murben mati Allah Subhanahu wa taala putra putri wong penanganten Rahayu Febrika Ayu Pramesti. Kepara dauk mitu adat mikro mampah Jayapura Mas Angga Dwi Priyanto kanthi lumaksana adat kang lumiya wonten ing Bandung Kidul Kali Semen Paron Ngawi. Dina peklo mampah kagiyong sindret manjenipun Bapak Islan putra Ibu Mutikah manjing wonten sasana Bali Binangkur wonten sasana Mayang Arum. Situr hamba bareng sasana keparang hanyar ngitung sang wahyu jodoh, wahyu kamulyan, wahyu katetreman. Sri putra putri mantan putri Rahayu Febrika Ayu Pramesti manjing ilangaken alam kenya jejokanipun Rokoro Mas Angga Dwi Priyanto ngilang Mas Jejoko manjing hanyar ngi lumampah Sri dinon pandraning putra putri manten sang laras moyo keparang tumulun putra putri konang peringatan Febrika Angga. Sri Dinon ing pasewakan busana maneka warna. Pindo sasana kang tumedhang wesukan ingkang tumingal Tadrang temanten manem Bromo Digital Jawa. Kudangan rukun ning bebrayan dari katang Pramuradis teman kepara kedatangan masuk katan karena sekisan kawujud selek semoga
monggo kadang Prapradi masih datang snack kunjuk saku pertama wiro moladra mangsa dadak bisa gawe marang dika ingkang turina wangi dadi ati prasaja tur bisa lumampah putra putri teman-teman Roko Mas Angga kalipun Bayu Febrika lumanggah wonggah warsa tenggil Pinaturoto tidak jangkep menika kadang P. Sastresno dereng kepar lenggah wonten saling Pinaturoto estu menika keparang yang sabian tuwin jadipun Bapak Jemani Ibu Marati Asmonggo keparang mertui kadang Besan Sutresno jadipun Bapak Suparmen Ibu Siti Istika lumampah sarung jagung Manem Bromo Digital Jawa. Rabek lumampah merti kadang Besan Sutresno Bapak Jemani Ibu Marati keparang merti kadang Besan Sutresno jadipun Bapak Suparmen Ibu Siti Istika Besan Sutresno katane dhewe Besan Mutika Assalamualaikum
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bapak cuma ngapunten Gusti Raja nggih mboten dados napa. Semoga kula dherekaken Monggo. senadyan munggah gunung. Sarong jagung Posnyong kawaran sangipun kadang besan Sutresna jenipun Bapak Suparmin Ibu Siti Istika gongeng panuwun ingkang tanpa pindhan jenipun bawa jaman niku trae Ibu Marti kepareng mertui kadang besan Sutresna kepareng masane kaliyan sampun kepananggen gongeng panuwun tanpa pindhan gongeng panuwun jenipun Bapak jaman niku trae Ibu Marti kepareng bareng foto rumin kapundhut gambaripun Jemejaripun jangipun kadang besan Sutresna jenipun Bapak Suparmin Ibu Siti Istika padahal kunjuk sagom pertama ngakomputing kang sedahan kepareng aturaken wijeng siam jerawuh lenggah kanthi merdu-merdi ngayun sinambi hangat pasukan sampun katur wis pisan wujudipun wonten es snack monggo pasukan sampun nampi monggo dipun rahabis kesa samudyanipun para dene sabetene nampi sabar sauntawis candhaan dicara kasengipun sanjut sagem pertamu samudyanipun ingkang nandhang aktivitas keparang lerem sauntawis semoga keparang manembah bareng Gusti Kang Maha Agung sami midhanget ki sami hampir sani waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an pramila kunjuk ing kapiji keparang ngaturaken waosan ayat suci Al-Qur'an deripun Bapak Ansori kunjuk Bapak Ansori semoga wedal kisah sono kadharan keparang ngaturaken waosan ayat suci Al-Qur'an semoga